cita anggara kata utawa saraswati mintuna rekati tricatur wansa sacapa asra asranawata sake Sirping sanggaku mantosi dalu jurune ngaprik wonten kacarita namung sanggang pratangga pati kang jedul saking brawitan kalihane gosarta gunung-gunung palandri kang bisa murbani jagatara dupi tatase ngamanten diwasane wae kang susu kancine wis ngancik Pandhata kate wisaya Indra Jajara Maruta ana satu bagus tanpa cacat aja wali tanpa barang maruta dake nganggo sapa jeneng Mudus Gus perkenalnya iki sampai Nabukara Raden Arjuna Raden Janaka plantangane jagat walanane jagat Andole bawono kowe yaksa sapa ngadang langut tangan rambut dedya kala klantang mimis ora kena mbajut kudu bali lho aku oh iya kowe ora kena mbajut kudu bali samblokku mudhar bisa mati dereng aku mati dhisik kowe
Wah, butone iki seru. Ora ngudune nyokot kok iki ngemut. Wes dadi grup kabeh ndasku. Untung ning ndase ora sak awake. Suwani aduh. Heeh. Ah, matur nuwun. Wah, tak kendhangi kok ya iso merenah gendirane Petruk. Merenah wae. Aku biyen ki nek jaman karo ketoprak ning dosaku ki yo aku didapuk dadi janaka. Weh. Elak. Yo lek walu yo. Mbah walu yo. Iki sowan ning dosa mancingan to? Iya. Iki mau bintang tamune adung gawe. Iya. Sing sore lembagane luan ngomong Mbak Apri karo Mbak Mimin. Iya. Terus iki sing gara-gara Mas Walu ya. Iya ya ora apa-apa. Ini kita bisa ben rata. Heeh. Jane ngembuh ki. Piye? Njane kesel apa ora? Soale iki yo tanggapan ning kelor karo mojo. Lho kae nyekeli apa kae? Kowe. Oh benake jare to. Masa saya mulan sik ngene. Mau dibenake mbok menawa telet. Ha iya. Lambemu. Mas yang nek terus iso to. Iya, sugeng dalu, sugeng encang Mbak Walu ya. Di aja ya ora diurepe mikir mboten apa-apa nek kelake kuat. Bisa iki akeh anu sikilku kena reket. Niku pulut, Mbak. Saya masuk. Ngertine banget. Oh, baturune entek kok. Oh. Nang dise nenten oyote mawon, Mbak. Kanggo sing ana oyote mawon. Nuwun Mas Petruk. Nggih. Kula nuwun wonten mriki nggih kula nggih dah. Oh, kabeh do kula nuwun. Matur nuwun. Jane yang iki kangen aja kene abot-abote butuh duit. Weh. Ya ora kok ya mergo nuwune gawe para masyarakat mancingan. Matur nuwun ditimbali ra ketamu ya. Kleru tekan endi kula-kula parang apa jenenge? Parangkusuma. Nggih. Wah, lek kesuwen nang kono. Mula ta. Ah, kebatuk-batuk to dalane iki lho. Nggih. Oh, wedok metu ayu kae terus karo aku ki ngene. Aku ya ngene. Aku nyedak tempiling slek ya apa ngene terane njaluk rokok mau parah. Ah butuh kok ya Mbak. Nggih. Matur nuwun. Wah, iki sayur-sayur biar apa kok nggih Mas Petro nggih tekan kene. Mboten kok sayup kanthi kaya janganan wae kok sayup. Jangan kok niku apa yuk iki. Dek, monggo ndikani dawuh. Anu Mbak, jenengan ndongake riyen wong piyai sepuh utawa nuwun sewu cara kasare wong tuwa. Tuwa kuwi teges metu-metu wis nggawa. Dadi mesti dongane bakal murakapi lan bakal ampuh. Heeh, kowe apa dadi palamudan ya jas kok bakal mbah iya. Nggih. Nek tampil kabeh awakku dhewe megah-megah ora apa-apa. Loh, kalau ngasane iki wong sing linuwih iki ngoten niku Mbak. Piyai pinunjul iki kalau mangsa nek ndongake awake dhewe pancen iso aran kali kabul. Iki nek ndongake wong liya kuwi gandeng saka percayane wong sing njaluk didongake iso kalau mangsane dongane kabul. Nggih, Ya Mbak. mugi-mugi sedaya ingkang sampun rawuh lan ing wonten ing dalem wonten ing lalakan menika kalih sing sampe kala sewu kita sinangkung dening Gusti Kakare Rapa sarta mamanggi bagya mulya supaya ingkang kinayu sembodo ingkang tedya rayu kakes dibasuki kakes dikesandhak ingkang penuyak dadah kanji amin. Kayane jenengan jaman ndereke Pak Sigit kan lho. Kemudian Nek yo ning kulon kuwi wae munggah rada telat ya. Nanti buat itu nggak salah lingkungan nggak telat. Lalu jane kali bujuku kurang bujuku tak ada belum. Tapi Bon. Ora kersa niku pripun Mbak yo ditandhi yo men komplit. Ah, bujuku kurang terangane tak kira ki pawaan semangka lek bujuk terangane pawaan lombok. Kok makan Mbak? Dan nek semangka saya tua saya legi ya iki lombok saya tua suarane malah saya pedes. Ayo diterima-terima ke. Ora terima nek aku jagare cerewet telike rawat iki lho. Masa kepenting nang bali kancane do tau 3 yuta 4 yuta aku samene 200 karo buntel sing karo lontong loro. Lho lha yo kuwi tujuane men ngirit, Mbak. Ngirit apa ya kuwi kok. Ora tegese gawane jenengan ki apa manajemen iki apik ngono lho, le ngirit kuwi lho, Mbak. Dadi nek ono sampean kan iso tuku mobil kalian.
nek ora di manajemen karo garwane ngono kuwi. Ngono oleh-oleh bibil nek kuwi 200 iki kudu cekel-cekel lho wis sampe sego rosa-rosa yo. Katanya berjasa ibu itu tak sekolah ngono. Aku ora Duit ruko to. nggih. Tekan omah tak kantong isel. Aku turu aku bojoku gremeng-gremeng saya tak samplok iki kudu cekel-cekel aku yo. Duit kowe mau. Iya. Oh. Iki kudu cekel-cekel aku yo. Rasane bojoku yo suarane nek aku mung nyuara siji, wansulane 17. Nggih. Masa aku wonge tak turu kan ya mesti bojo to. Pak apa? Guru-guru nek tak mulai kok ngono. Ya wis rasa mulai aku rek. Aku tak turu Bu apa? Dadaku nek tak ambekan kok lara. Ayo rasa ambekan. Tapi jenenge bojo nek ndongakno modal lanang nek koyo. Lah kuwi yo mung bales sing dadi ngendikane jenengan mau. Guluku nek tak nggono le cengeng Pak. Ayo rasa mulai jenengan yo ngono. Lah sesuk yo dibales yo wajar kaya kuwi. Sama saja, satu sama. Kematian pas tanggapan kantong kebak. Kaya sing nyalon cilik kaya ngono padha wae. Nek pasite tanggapan kantong kebak. Turune ning buka, Mas. Mas. Kopine Mas. Ada sarapane cuma Pak. Kuwi nek dite kebak. Anggere ora tangi-tangi terus nyentil nyekel mbok penting. Mas. Lah anggere ra duit tangi rada kawanan tungkas dijoke tangi lengo tuku gas entek Bisa nyalonnya. Bisa nyalonnya. Ketoke padha ora. Nggih namung kuya mawon Mas. Nggih. Nek bojoku wis apik ngono kae iki. Ki yo tetembangan Mbak. Nah monggo Dinggo ngelaras gamelan. iya. Iki lagi bae songo. Heeh. Kakak yo jalal. Oh. Iki nyelengke para supir-supir ekspedisi, Nggih. driver-driver, ya kuwi piyaga-piyaga kuwi barangku nek bali rak ya salah siji rombongan ono sing ngati-ati. Nggih. Aja nanti kleru dadane. Nah, suwe-suwe ning kene to. Lah. Aku wis melang-melang kok iki ket mau aku ngulake wiyaga iki jumlahe jantut apa ora. Sesuk niku nek buka seragam itu bisa dicopot. Lah pripun? Dadi nek ning ndi ketok kok kaya yo. Ya tetep khawatir kok ya. Nggih. Tetep barang apa sing aja diaturke monggo. Lha iki ora enak, Mas. Napa? Dereng telas niki mau. Nggih mantelake. Montor balik cungke. Apa mbak kok? Nyokoli gedang. Sing marai wirang aku ya iki kok. Lah pripun? Ya aku kan ning ngene masih kok lho. Heeh. Uduan terus aku ngiyip ning panjane ana gedang kaya ngene iki matem. Sing duwe ra ono aku ngopek entek sliram tak pangan. Lah sing duwe teko wedok. Nggih. Aku ya membubuk ya ngapunten kula mangan gedang iki lha wis butuh ning yen tunggungan. Dadi napa-napa Pak. Kok niku ning kok diparani munyuk. Ayo padha karo. Munyuk ya menang gak seliran. Oh, dipangan munyuk ya enak dipangan menungso. Ora nek kudu nggih. Aja modone. Oh, sing bener. Nyanyi. Aja padha leno. Jane aku wis oleh karo bojoku. Pripun? Aku aja tinggone kuwi abang. Lah, Nguplok kuwi abane. Nek darani iki turane kuwi to jane. ayo iki ora
turane iki ora dawe ngono. Nggih, panjenengan Biasane warna abang. Kulane nggih stoke dapur. Tur iki yo nyari seragam iki seragam anyar. Oh ngaten. Nggih. Wah, bros ya do anyar-anyar. Kok sing tok sawang bros to, Mbak? Nek sing kemelok bros kok nyawang liyane. Lah sing mangare pancen bros. Ambek yo sanggule apa kebayas. Sanggul nang mburi kok nyawang ning ngarep yo bros. Ya kan iso diling-iling ngene sik. Oh, bulu mata. Kok ya hidup ngono. Itu kan yang kuali barang lagi. Ora, iki Oh, merem. nggih, kembangan apa? Nggih, dikani sinten? Iya, sing putih. Panjenengane Mbak Mbak Anggi ya, anu sing Mbak. Jumeneng Mbak. Nggih, ini kayu ini. Ini. Salah menang wae dawuh Pak Guru ngatek dadi ae. Pokoke sing ngaten timbali ngatek. Ayo kondur Bapak. Wes. Cocok. Membawa kodok. Lah piye? Piye nek kok. Lah aku biyen dadi mancari aku di membawa kodok lho. Nah, Lah omahku pinggir kali kok. Nggih. Karo bojoku kuwi ora aku iki ora. nggih kok ora kowe. Aku iki mergo kodok. Malahan Bahkan udah jelas ya aku menunggu nang ngarepan bojoku nang mburi tak sejak era film terus ana kodok ora. Oke. Apa ya kae ngono kudune. Kodok gune. Ayo delok kodok. Mah, ayo to. Nggih. Nang arep dukang makan. Oke to kae. Hei, izin ya Pak, lha kok double? Ayo kae. Ora kok sik. Kok ngene double iki? Ayo kae iki maksudnya. Ya. Ora sampeyan nek ngomong ya kudu dijelaske lho jenengan iki. Wah, lah mosok lha kok double Pak. Heeh. Maksudnya double iki piye? Double iki loro nek ora double. Lah ya loro iki lho kok piye? Lah ya double. Kok double Pak ning kok tumpuk undur. Ayo double lah. Wah, lagi dong aku. Ayo gayamu iki lho. Amune nek men double loro. Ayo bojoku. Mulai kok piye? Ayo. Kayak rukun sampean. Kodok double kok. Ayo. Wis ngerti, Mbak. Wes aku lho. Aku dadi kelingan nggon film kungfu asto kae. Rembug kodok iki dadi kaya rembug jenengan dhewe. Ya apa-apa. Artis tak ya. Nanti kan arep saja keto. Lagune apa dekas Ayu? Wis, Bayu. ayo. Ayo gunung kidul iki muni Bayu iki basem. Heeh. Muni Bayu ya basem. Nah, Nah Ayu ya cantik. Ini. ora bae. Lah coba nek terus. Nanti parate ngomong aja kita. Ora bae ngono iki lho gak wong gunung kidulan. Terus lagu apa Ayu? Ngapa niki sak arepe kula? Iya sakarmu. Pokoke dituruti apa sing dadi arepmu. Tali tresno mawon. Tali tresno. Tali apa? Tali tresno. Tali terus iki kan lagune Lagu nek mbiyen wis tak kok. Ini tali anu. tali. Oh iya tali Tali weteng. apa ya, Mbak? Jakarta Semarang. Apa? Jakarta kan satu B. Semarang enggak. Langsung Sulawesi. Ya. Enggak, Mbak. Ini mau dindingan sih, no. Langsungan mawon. Ini mau dindingan sih. Prayogane yang nganggo bawa, Mbak. Bubuk, guys. Aku yang delok ora aku. Apa, Mbak? Mas. Oh. Kaya taman Boko karo Cek Soroso. Apa? Kaya taman Boko karo Cek Soroso nek Kang Mas Jajeng. Yo ora cipta rasa. Ya. Dengan teman. Duwe. Mati loro. Ayo Mbak, ini dinani Mbak. Tali tresno jane. Saya ndang arep. Terus rekane
aku. Mulai udon ya aku. Sabar. Salah susunan lho. Sabar wong iki nggih kunci dhewe-dhewe. Oke. Wah gila kowe. Dut. Terus naik dung. Apa sih kecantol lu buat iki perlu bantuan apa kepiye wae. Wah, perlu wong lanang kecantol bakal ayo kayak cantol arep. Wes. Lah iki arep yo rendane iki. Oh, terus arep nulungi ngono mungkin. Jenenge wong tuwa. Wong itu kok kayak ada malingnya.
Putra, kowe disusul dokter Tirta to. Nggih. Kan cerak jaipong kae ning kasih kuning kae. Oh, udu. Udu wae. Persis ya. Iya. Ora restu, res-respo. Ayo. Sampun Mas Sampun. Bagong. Oh. Nggih. Sendikane kali asmara, kali katresnan. Tali asmara. Piye menawa lho, Mbak? Nggih napa niku? Wilujeng enjang Mas Dalang. Ya nggih, nggih. Kula saking Jepang. Tanggonipun Sugiono. Nyuwun jineman kenya melati utawi langgam gagat enjang. Ya nggih. Nanging salah setunggal mawon matur suwun mugi sukses selalu. Amin. TTD iki singkatan. PT itu keterjan. Tak bang. Nggih. Nggih diaturke ya.